Mbak Birgita Ayu sarjana seni. Calone arep kuliah S2. Asli saka Kediri. Ya. Ning ya merga le mben bengi nyinden, mben bengi dadi penyanyi ngen campur sari. Ha iya. Ning Kediri barang ya hit. Oh, tenan. Angger Mbak Birgita ngangge mic sing tanpa kabel ngono kae, wis mlayu tekan ndi-ndi. Wingi angel digoleki bae ndelik ning pawon. Ha iya. Lah niku kula kebelet pipis, Pak. Lah nggih. Ning bener to, sing profesi menjadi sinden iki sangat menjanjikan untuk kesejahteraan iki bener to? Leres Pak niku, Pak. Nyatane sampean duwe omah dhewe ya to? Ning Solo duwe omah dhewe, tur kuwi ya ora ngrepoti wong tuwa to? Mboten Pak, mandiri Pak. Nggih. Mila kagem warga masyarakat Bakaran kok kagungan putri utawi anak wadon ingkang seneng kalih budaya, monggo dipun dukung. Sinden niku mboten kok bab ingkang gampang utawi bab sing asor niku mboten, ning menika bab ingkang luhur merga nguri-uri lan ngurip-urip budaya menjadi pahlawan wanita untuk ekonomi keluarga. Iya. Tur dadi sinden ki cucuk tenan. Oh, sewengi ngene ora kurang kok 1 juta, ping 30 moko ben bengi tanggapan wis 30 juta. Mila ibu-ibu ingkang kagungan anak wadon kok duwe suara apik, mangajari nyinden kemawon. Dadi sinden ki cucuk kurup nduk timbangane drep. Ha iya, iki tenan. Kaya ngono kuwi. Kaya Mbak Birgita wah opor bebek cukup awake dhewek. Ya to, Bir? Nggih, Pak. Nah, ngono tapi sakjane Pak, kula niku nggih pengene nganu Pak, selain jadi sinden niku kula niku pengene nggih pekerjaan yang lain, Pak. Loh, lah nggenmu dadi sinden iki ngopo? Kepepet butuh napa piye Mas Sam? Nggih mboten, maksudnya kan kula niku nggih pengen sukses seperti warga Bakaran Wetan iki lho, Pak. Jadi napa niku nelayan, terus juragan napa niku bandeng ngono iki kula nggih pengen, Pak, pengusaha ngoten niku. Jare ning omahku ya duwe bandeng. Lah makane Pak, kok bandeng to Pak? Lah, tahu Pak. Kowe ya tahu kaya. Tahune dipangan bandeng kaya. Ya pancen patut minangka conto ngono kuwi. Sing jenenge seniman ki kaya kowe iki laris ora selawase to, Bir. Ana wektune esuk bakal disusul karo generasi berikutnya. Padha karo aku ya ngono, bakal ana generasi meneh. Lah kudu bisa nuwun sewu ya kuwi ada sampingan yang untuk kesejahteraan di masa yang akan datang. Kaya Bukesi duwe kos-kosan lho kaya ngono kuwi. Anu Pak, lek jenengan niku lek kira-kira Pak nek wis pensiun dalang niku pengen dados napa? Dukun. Dukun. Iya. Aduh, Mas, kuwi dilenggahi karo mbiyen kuwi sing bimbing aku lho, Mas Miftahul Janah. Riyen saya nyindeni kula lho Pak, malahan. Iya, kuwi Mas Miftahul Irsan kuwi dalang hebat saka ngendi ngene Mas? Bluro ya Mas? Bluro niku riyen sing bimbing TA kula Pak. Estu nilainya satu angkatan itu terbaik niku Mas Jolondon. Bareng mulih tenggen Bluro dadi dalang kondang laris biyen ning saiki gamelane wis entek. Buta. Iya. Nggih. Ya, ngaturke panglipur ya, Bir. Nggih, Pak. Ya, iki jeneng kula bawanana dhisik. Nggih, kula nggih ngaturaken wilujeng dalu kagem Mbah Supar nggih to, Pak, sing kang nyuwun jeneng kula. Nggih, Mbah Supar. Mbah Supar ampun kesupen, mengke kula disangoni terasi lho, Mbah. Biasane nganu, Pak, lek kula teng mriki niku sowan teng daleme Mbah Supar. Terus disangoni terasi glundungan gede bunder-bunder kayak Pak. Ya Allah ambune ra ilang Pak pirang-pirang dina Pak, tenan Pak. Walah. Saking enake Pak. Lah awakmu iki sinden kok golek terasi arep nggih apa? Wong ning omah ora tau masak. Masak ya, Pak. Masak apa? Ya sambel. Indomie, ayo. Ayo banyu, ayo ngono kuwi. Ayo terasi. Ngono kuwi. Ayo Bir, ayo Bir. Bila sing ngirit deh, ya. Bila sing cendak, ya. Senengane cendak. Lah wau kan Bukesi sampun dandang gula. Oh, betul, betul. Iya. Kuwi sinden pinter ya ngono kuwi. Ayo, pinter. Ayo. Golek gampang, ayo. Enggak.
Mbak Birgita ki ya suarane halus, apik, cengkoke ya jos, piyayine ya ayu, karo wong lanang ya ora patiya tertarik. Heeh, wit mbiyen nganti saiki angger cedhake wong lanang mesti girap-girap. Ha iya, tenan. Ngerti wong lanang ganteng mesti dingkluk. Ngerti wong lanang bagus mesti astagfirullahaladzim. Jaraki karo wong lanang mesti subhanallah. Bareng diambung meneng ae. Ayo sing ngambung ya nabuh bengi iki. Ayo. Lupa. Sing aku, Bu. Kelingan kowe mesti. Ayo. Kelingan nganti padang mau. Ayo ora mulih-mulih ayo. Kena pisan. Kena pisan. Yen gampang luwih No no no. Yen angel sembah nuwun. Tembang menika kejawi kula aturaken dumateng para-para ingkang kepareng lenggah, ibu-ibu sedaya kemawon, lan ugi kula aturaken ingkang kepareng mirsani lumantar streaming Kuntadi Channel. Nggih, sugeng laras, sugeng mirsani pepanggihan malih kalian kadang-kadang Madangkara. Ya. Yo, Mbak Birgita diaturake. Tambah seger mengko rampung jenang gula kedua dadi ati jaipongke. Oh iya no. Jogeti pir ayo. Mangga. Awas.
Hey. Oh. Mbak Birgita Ayu Setiani Haryanto sarjana seni. Komplit tenan. Mula marem banget nduk awake dhewe iso sowan ning desa mligi ning Bakaran Wetan. Merga desa kuwi jantunge negara. Adeke negara lan majune kutha kabeh kuwi cikal bakale ya saka desa. Ngibarate desa kuwi oyot, kutha kuwi pang, dene negara kuwi wite. Masa? Nadyan wite kuwi gedhe, pange kuat, godhonge ngrembuyung, wohe seger, yen oyote ora bakoh, kena banjir lan lesus gampang rubuhe. Paribasane ngono kuwi. Ngono kuwi. Dadi yen pengen mulyake negara kuwi ya kudu diwiwiti saka mulyake wong desa luwih dhisik. Nah, sing jenenge mbangun desa kuwi ora mung tanggung jawabe Bapak Kepala Desa atau Pak Lurah lan perangkate, nanging kabeh wong sak desa kudu tanggung jawab. Nunggal niat, nunggal kiblat, golong geleng gilik rasane kanggo ya kuwi gotong royong ndandani lan uga mbangun karo desane. Mula desa sing apik kuwi mesti nengenake marang musyawarah. Tegese ngregani lan ngajeni usule sapa wae sing hanjok marang kebecikan. Raharjane desa kuwi tukul saka bumi kang dirawat, sejarah sing dijaga, budaya sing direksa, tradisi sing tansah diuri-uri. Ya. Bumi ing desa sing subur kuwi pancen anugrah. Ning yen desa bakal endah lan gawe bungah. Yektine bisa tuwuh yen pejabate kuwi ora serakah lan bisa amanah. Kawulane tansah nengenake guyub rukun sing kabeh mau ambabar marang barokah. Ya.
Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Wis kaya bakaran wetan ngene iki anane mung samad sinamadan, gotong royong, guyub rukun, manunggal tetunggalan kanggo ngreksa lan uga njaga kamulyane wong sak desa. Ya. Yo, aja nganti ninggal katresnane para warga masyarakat ing bakaran wetan. Ya, Nduk, Nimas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung. Nah, iya juga. Men jumeneng cublak-cublak suweng coba kaya apa diaturake. Yuk, tetus. Sampeyan ya asring sowan ana laladan pati ya, Nduk? Nggih mboten asring banget tapi nggih nate. Nate ya. Kula nate lho Pak teng mriki, Ponan. Ning bakaran wetan? Nggih teng mriki panggunge nggih niki. Alah, layak to layak piye iki kene karo sampeyan le apal. Winong tumut Pak Dalang, tumut. Si Birgita tumut, tumut. Mbak Tutik tumut. Loh, bakaran wetan niku nek wayangan pun asring, Pak. Kula niku teng mriki niku pun 3 kali. Weh, iya. Ngungkuli bapak, aku yang lagi pindho iki lho, Nduk. Sampeyan iso ping 3 ae. Kula niku sing pertama nderek Pak Endro, sing kedua nderek Pak Tanto, terus kalih jenengan. Ora tau nderek Mas Miftahul Irsan. Saya nggak pernah diajak sih Pak sama Mas Miftahul Irsan itu. Lah mula kowe aja jual mahal ngono. Sing trima anane biaya semene mangkat, insyaallah dadi berkah yen kowe ikhlas. Bekerja kuwi sing jenenge bekerja ki ibadah, rezeki ki jatah. Yen ditampa kanthi ikhlas insyaallah membawa berkah ngono. Oh gitu ya Pak. Tapi kan Mas Miftahul Irsan nggak pernah ngajak aku. Gitu loh Pak. Jane mbiyane pengen ngejak. Iya. Ning takon karo aku, Minong pripun, Pak? Wah, aja kowe, aja Winong, liyane wae. Lah pripun? Mbak Birgita, aja ngono. Lah sinten, Pak? Ngejak Mbak Tutik wae. Lah niku. Ben ada warna-warna baru ngono tegese ora ngono. Mungkin Mas Miftahul Irsan ini agak trauma kali Pak sama aku. Lah kenapa? Soalnya dulu pernah ngajakin aku dolan tapi aku nggak mau. Bener lek kowe ra gelem, bener. Mergo arep dilebokne ning lembah hitam kowe. Izin. Ayo. Kuwi jenenge keakrabane seniman seniwati ya ngono kuwi. Iya, Mas. Bercanda. Aja sok berpikir sing negatif ngono. Sok-sok ngene dijak diskusi untuk kemajuan seni tradisi ke depan ini seperti apa, ngono lho. Bener. Ya nduk ki lho sing tresnani sampean akeh ki lho ana ngersake ninggal katresnan nadyan sampean angger ning panggung nembange iki gandenge iki katresnane warga masyarakat penggemar karo sampean ya pinangkanono. Nggih. Bawa napa mboten, Pak? Bawa dikumpliti. Ya nggih. Asmara ndono meneh. Ning beda cengkok beda laras. Saya jaranan dangdut kreasi Se
aja nganti ninggal tresno ya matur nuwun monggo diaturaken sepisan dangdut kedua jaranke ayo Winong Nawangsih saka Tulungagung monggo Cok dados yo hey ayo no jaran kayu pengono panggunge sayu kok kaya Nyuwun tepuk tangan untuk Winong Nawangsih. Wah, adus keringet tenan iki. Ha iya.
Nyambut gawe tenan. Buat-buat arep ngopeni anake maratuwa. Ayo. Sing endi? Sing ndi? Ayo. Siapa sih, Pak? Lho bakal lak yo urip karo anake maratuwa to. Iya, tapi masa aku yang ngopenin? Ya. Nggak mau ah. Ya saling mengopeni ngono lho. Itu masa aku sendiri yang ngopenin? Iya. Loh, biyen ki aku bar rabi karo Bu Kesi. Sing ngopeni aku ki Bu Kesi. Iya, biar Bu Kesi aja. Loh, maksudnya bar kuwi selot-selote akhirnya saling mengayomi ngono kuwi, ngono. Gitu ya. Aja peh sing wedok ki kayane luwih akeh, apa ki duwite luwih akeh, luwih sugih njur sepiyah karo. Tai lalat apa? Nail art. Nail art. Mbok Bu Kesi dijak ngono kuwi. Ayo. Ben duwe nail art. Ayo. Bu Kesi rasah ngene ra seneng, pokoke dhewe gelange anyar wis seneng. Ayo. Ayo tak penging bolak-balik aku turu ditinggal ya langsung tuku dhewe. Ayo wis ben bar iki tak dol. Ayo. Tenan tak dol bar iki. Wah, ora peduli aku. Ayo. Ikhlas to Bu Kesi. Duwe sesasi wis marem Bu Kesi. Ayo ngono. Ayo jolke prodo. Ayo. Mbak Tutik, ya cara lawas Mbak Tutik iki sing pernah hit di tahun 90-an. Yen Pak Anom Suroto Ngasto sing nembang mesti Budi Darsini kae elo. Coba diaturake sing kewek to, Tik. Tik, sing kewek. Nggih, siap Pak. Iya. Jenengmu sapa to saiki? Kok ganti sapa? Kula. Nek nderek jenengan ya Tutik Cahyawati. Tutik Cahyawati. Mangka nek dalange benten nek riyen Pak Purbo Tutik Purbawati. Oh, iya. Nek wingi Mas Kresna Tutik Kresnawati. Terus nek iso Pak sing DPR kan apa? Pak Widi niku nggih, Tutik Widyawati. Apik jenenge pirang-pirang menangel goleki polisi. Disesuaikan kali kahanan Pak ya. Cocok. Ya ngono ki sing apik. Tutik rel. Ayo. Maka ta diataraken monggo. Elailo Mbak Tutik Trihastuti Asidatama. Yuk. Ora ah. Biyen Trihastuti. Biyen kuwi jenengmu. Mboten, pertamane Trihastuti Retno Utami. Niku sing asli-asline niku real nyata niku Trihastuti Retno Utami, tapi umur sampai 58 niku sirahe niku benjo enten lho Pak ya. Benjone nganti saiki ya. Mboten digundul kados suleten terus ngoten lho. Kuwatan. Boroken. Udun semat mboten saged mari. Kuwi jampes ning sirah kuwi. Terus ngeten Pak ya niki nyata. Terus ditambahane teng bidan mboten mari, obat mboten mari tekokne wong tua terus kabotan nama ngoten. Oh, kabotan jeneng. Jadi utamine kon gua ngoten. Dhewe Trihastuti Retno Utami kan nggih bagus to. Bagus. Nah karepe anake gen dadi wanita yang utama ngoten. Gak kuat Pak ya. Udunen sirahe. Heeh. Lah jenenge Utami wong Pakartimu Nesta. Ha ya. Ora iso Utami lek kowe ya. Iya. Yo diaturake coba. Elo, dados.
Tutik karaktere kecekel tenan. Iya. Jan iso mubal babal kae. Ayo. Dedet Erawati ngakak ayo. Mbak Tutik jan karismane yen lailo oleh. Temenanan. Lho aku ora ngelem, aku bareng ndelok utawa nonton ning YouTube ngono. Mbak Tutik kadung nyindeni srepek. Wah, karo gamelane amer lho. Ha iya, Karo sinabuk, saya amer dek ngono. Nah temenanan, enak lho, sindani karo gamelan ramor ngene. Mbak Tutik amer. Sak ret iki karo gamelan wis dadi siji kabeh. Ha iya. Jos temenanan. Nah mumpung iki tembang lawas sisan gawe, iki aku kelingan neh. Apa? Tanjung Perak. Bu Kesi. Hah? Apa? Ini anu ya Mbak Lia, ini klasik cara lawas kok. Ayo. Mbak Lia, ayo. Yes, iki. Titi cuwit jreng. Ya, oke. Diman mati wiwito. Ngono kae. Nggih. Itu kaya apa? Monggo Mbak Sundari. Ayo nggih. Oh. Damar mati mulia Siti lunga pasti mati damar mati Do re mi sol Rebak awas. Iya. Tahu tempe nak Eka, oke. Waktu terang bulan udara Kota Surabaya. Tanjung Perak siapa suka oleh ikut sama Pak Cilik, Pak Cilek Mbak Cilik, Mbak Cilek sing lemu, sing lemu sing guru, sing guru ora entuk melu. rentau melu Kayak mesake ayo. mangga tindak Tanjung Perak Tanjung Perak Kabilah siapa suka Oi. jangan lupa minum Tanjung Perak. Oh, oh yeah.
cilik. Pak cilik. Mbok cilik. Mbok cilik. Sing lemu. Sing lemu. Kaya aku. Kaya aku. Ngoroke banter. Ora gathuk garenge ora Mbak Lia ayo. Mangga tindak Tanjung Perak kayu merah kami laut ya pasukan Waktu datang bulan, terang bulan yuk. Udara bersinar terang-teranglah sekali di kota Surabaya. Gini Pak Prapto. Iya. Tanjung Perak, tepi laut. Siapa suka boleh ikut. Ini rambut, ini janggut. Ini lutut, ini perut, bawah perut, Tanjung Perak. Iya. Cara bingek ngono iki, cara bingek. Kan matur nuwun. Nostalgia ya ndudhahi mutiara kependem nggih. Ki Gong. Ana nawala meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng enjing Pak Cahyo Kuntadi pentas wonten panggung. Nggih. Kula Mbah Rat Mijan badhe nyumbang bawa. Nggih. Cekap semanten matur nuwun. Nggih. Monggo Mbah Ramijan menawi tasih kepareng lenggah pundi piyayinipun. Nggih. Mriki Mbah Ramijan saking Margorejo, ayo Desa Ngawen Pati. Nggih. Monggo Bapak. Nggih, nggih. Monggo pinarak mriki monggo. Nggih. Nggih, sembah nuwun nggih. Niku mikipun Mbah Ramijan niku mikipin. Nah niku nggih mikipun. Ya gembrubuk e nang kene. Iya. Monggo Mbah Ramijan, ayo. Ini dandang gula banjir napa sesideman mawon? Sideman. Ah nggih. Karyanipun Kang Mas Sukron Suwondo. Oh nggih, nggih. Kang Mas kula menika. Oke, nggih. Monggo Mbah Ram. Wiwitane mambu keong andere sang peke priya bagus ingkang olah napa Pak? kang olah budaya sewanteng pundi Pak Ramijan? sowan menyang kutha Bendaranipun kados pundi, Pak? Bandara terus kayung Slendang kuning saking pundi, Pak? selendang blak jos nggih kang saking
Jenengan saged bawa sideman niku sok midhangetaken suwantene sinten? Suwantenipun Bu Kesi. Layak kok cengkoke mirip. Cengkoke niku nggih cengkoke Bu Kesi. Alah luar biasa. Ngefan to kali Bu Kesi? Nggih tepang wonten YouTube ngoten niki. Mboten ngefan, seneng. Nggih remen. Remen, nggih sami kula nggih remen apa-apa. Remen suwantene nggih kula nggih. Lah nggih kula nggih swantene. Kula riyen kedanan kali Bu Kesi perkara swara, nggih. Nusul teng buti pundi nanggere rung menyura pelok barang terus repek durma niku kula dereng marem rene. Nggih. Nggih to, Pak? Nggih. Nggih. Swara kurang permono ning wasis angungro. Sik, lek niki rada beda kalih Bu Kesi cengkoke. Mumpung pethuk mangan Bu Kesi malan. Ayo, sing cengkoke ben di midhangetaken kalih Pak Ramijan. Ayo. Nggih niki tok, Pak. Mangke jenengan lek saged ngoten 200.000. Ayo. Nggih. Nggih niki tok Bu Kesi. Ayo. Ning wasis angungro. Bisa ngono tunai 200.000. Ayo. Ning wasis angungro. Saged ta? Mboten saged. Ra iso. Latihan. Lek ngoten mboten iso berarti jenengan mriki 50.000 lek ngoten. Lah niku wau pun 100 niku wau. Oh nggih, Dik. Saking jenengan to, Pak? Nggih. Jenengan kersake melih napa pripun? Nggih. Ayo ora wong iki katresnan kok le. Ayo nggih. Lajeng, Pak. Angungro marang bendoro dia sulistyo pijer ngincangake alis. Hop, mangke langgame sinten, Pak? Langgame niki pripun nggih? Bu Kesi nggih? Mbak Bergita napa Bu Kesi niki? Bu Kesi. Nah. Sing mantune. Nggih. Teng Rawasari mawon jenengan kula tingali kok, Pak. Ana? Pundi niku? Buk wono Rawasari. Jenengan mirsane dugi mriku. Ya Allah, nanggape kapan? Kok bola-bali kok nanggape mawon ya, Pak. Mboten, Pak, guyon. Mangke guyon. Nggih. Lha kula dongake jenengan kangge humor. Ah, nggih. Kula dongakne jenengan rezekine kathah barokah. Amin. Nggih wayangan. Nggih tani biasa mawon kok, Pak. Nggih. Mangga, entekke, Pak. Terus rasa sideman. Patenono timbang pepisahan rengane sulistyo arewangi samudana marang Kolam Praputra sabar, Pak, sabar. Liwat kincange alis koso agandang rasane ngatiku najan wis lingsir yo sepaku aku isih mampu
kowe gunung najan bocah gunung kedugaan krimpo waraga duka burung kahormatan mamrung mangke dindang nekur kali sinden Pak. Urip ana kutha gedhe ombe takukoke omah saisine mesti tahu ada sekarang matur sembah nuwun Pak Rajiman nggih. Katresnanipun nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa kebak barokah. Raketang siji tembang ala sekarang truk. Iya, Coba Mbak Winong, Mbak Birgita, Mbak Dian, Mbak Trihastuti, cukup nggih panggunge. Ayo. Men tampil bebarengan. Ayo. Tembange manut karo arek-arek. Arep Puspitanala boleh. Ayo. Arep Katresnan Sejati boleh. Apa Bir?
Hah? Sumanding. Oke, Sumanding. Ayo, teko. Cah papat pisan. Ayo. Oke. Yo. Nggih tutupan, Truk. Nggih, mergo ya raketang sak propirane men para ibu-ibu ya remen karo wayang, men adik-adik taruna utawa para nom-noman iki seneng karo budaya ya dikumpliti kok. Heeh, bener. Piye Sumanding? Ya, Pak. Oke, yo. Diaturake men katresnane Gusti tansah sumanding marang kabeh para warga masyarakat ing Bakaran Wetan. Ya, sumanding dados. Sen
Wis tambah ngerti si jingkes, Truk. Apa? Semanding. Ayo. Ya semoga-moga bisa dadi rena penggali para warga masyarakat Mbakaran Wetan.